Kula sak kanca seger waras gampang golek rezeki ya, Kang. Amin. Dungane wong sepuh ki mandi. Ayo nak Mbak Yu Santi kene. Pamundutanipun ilir-ilir bablase momong. Ilir-ilir bablase momong. Halo ya Allah, dek bocah putih melik-melik koyo cilik aku dhisik. Masa cian Mas? Yo ngono kuwi cilik aku yo ngono kuwi, mbok sumpah lahir batin. Saiki lho ya jak melik-melik. Kandhani aku mbah kok kudu mik rasane. Apa kuwi? Loh, halah. Ayo nembang. Kok gledreh suwe-suwe. Monggo Kong, pengen nderek beksa. Monggo. Rai. Ya nek koyo senenan modele. Prai yo tak nyangane dhewe leh hadir ngono e kok. Kadir kok setengah loro yo rampung e lho. Yuk. Dah. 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 Delak ketundung.
pasir gunung Merapi pasir gendol larang regane aku naksir setengah mati jebul digondol kancaku dhewe Tak suwir-suwir dadi selawi coba papat kari selikur yenta pikirane duwe ora liwat dadi sedulur setunggal pamundutan tembang wonten ilir-ilir bablase momong saking Pak Nardi leres nggih. Alhamdulillah niki wau bot-bote kula iki gur ngeboti jenengan Pak. Tenan iki mau jane aku nek ora Pak Nardi wegah aku rene Bu. Jane ning ndi Mas? Ajine aku ning omah nganggur Pak. Tenan. Tak kira ning Loh Surabaya. gandeng apa ngendi elah wae. lah opo gandeng sing duwe gawe Pak Nardi. Aku butuh duit ya aku mangkat. Upama aku ora butuh duit wegah asline Bu. Isin kok Bu gareng ngene iki Mas Sam. Masa Isin Mas San. Pak Nardi sampun napa tanduk? Meleh napa mboten Pak? Mengko melih ya, mosok tanggane rung jaluk jenengan bolak-balik. Tanggane Ya ora gini. apa-apa. Kong, kembang rawe gubuk asmara. Janjine joget. Kembang rawe gubuk asmara tak putur gak joget tak ndek. Modele saiki galak-galakan. Jenengan kalian joget nek kudu wegah. Mas, barang ngono. Sing ndi Mas muni barang? Mbak Kakung mau. Sing ndi? Iku lho. Ora Mbak apa-apa. Kakung. Bocah lo semono kuwi agek lucu-lucune. Lucu-lucune ya. Iya. Barno. Heeh. Ya. Janji lho Kong, janji adalah hutang. Sopo njaluk lagu kok gak joget? Musik lapo iki? Dirogohna lho Mas. Lah lapo ta Kong? Nek kaya ngono kuwi dadi wong mbok ora ngono kuwi. Ngono kuwi marah-marah kancane lapo Ora to? ngono kok ya Wis, diparani. balekno. Aja marah-marah kancane. Aja marah-marah kancane. Ngerti aku diparani to? Lho. Aja ngono kuwi. Mah kok gah. Iki lho Dik seni Dik, marah-marah kancane. Aja. Aja engko kek ten. Aja engko. Bang Rawe. Mbok enteni No. Mas. Bang Rawe sama Rawe. Bose tak celukno. Bose lho Mas. iki. Saiki bose ganti. Heeh. Sing bos dhisik umroh. Iya. Saiki ganti iki jenenge Bos Nono, juragan wedhus, Nok. Hah?